Mbahno ndudhoi. Ya saiki sing kok diomongne Mbahno kira-kira wis dilakoni apa urung. Mangkane ndek ngene iki tak tantang to. Yeah. Tentang ayo saiki dasare percaya diri wedi karo awake dhewe. nyalane terus terap-terapane awalane terpno posok kelahiran. Hae to. Tapi lek wani sing tenanan, Jadi, ini ojo nganti ngapusi awake dhewe. ini lho Nah, kok ya lah aku raposo paling ngono mbah no kan ngono kan lah lagi gara awak idw nganti setahun lek rapas nganti mbah no wani tanda tangan hitam di atas putih tuh Reno tagin gue om diutan lagi akeh lek sing wes Reno kasunyatan kape ya lek ka, jenengan kan si keri keri sing wes doowo doowo gak ini kasunyatan akhirnya ya seneng na le rumah tanggane tentrem rejekine sembulur yo wajar yo lorone paling ya, Loro ya adem panas watuk pilek di <silence> gini salah satu agama niku kan uh, ada yang namanya sholat bahlo kan, okay. yeah. ya sholat kan lima waktu mm -hmm. nah, niku versi ini jowo niku pripun mbak kata sholat lima waktu niku lek versi ini jowo kena diarani tapa yoga semadi terap terapane coro sembayangi wong jowo berarti uh, semangat apa mbak? Tapa, yoga, SEMATI Semadi. diambil dari kepercayaan tatanan umat Islam ya le. dari kata syariat. Lewong Jawa tapai penampaan dia, jadi nang kono kono. Terus yoga diambil teko saya hakikat, wes tapi sendermi mil birit. Ini yoga bang. Lah terus semedi ini diambil Torekoh, mengep tanpa nenunen lewong jawa kan wi okay. makanya tapa yoga okay. semadi lagi okay. belajar yuk gulunggu makanya lunggu wong belajar semedi diarani nang kono, -kono ki, penampaan kan pikirannya kan rono rono okay. Okay. lambat laun lambat laun wis iso lungguh meneng tapi sik ndremimil Lah lek semedi iki unen-unen lek. Eh terus tujuane nopo banar? Kados tapa. Juga semedi niku nek menurut menyatukan antaraning manunggalek kawula karo gustine kuwi terus ajire iso menyatu di dalam rumah tanggane iso mendapat ketentraman. lah terus tujuan nih supaya ben oleh wewarai teko guru jati belajar menengi bene oleh wewarai teko guru jati. Ini kunik sampun tingkatan semedi mbak. Ya lebih tingkatan teko semedi. Makanya ya karena awalnya penampaan okay. terus tapa terus yoga si belajar wirid tapi saya si punya permintaan. Tapi lek wis semedi ki lepas teko permintaan lho. Ya wis ora ngangge unen-unen, lire pasrah kaya dene wit-witan. Berarti nek misale tiyang niku badhe wonten tujuan, terus badhe wonten keinginan. Trenggene semedi mboten angsal badhe kudu kedah kosong pikiran. Kosong, mangkane lek wis ola-olah wong pasrah tapi tujuane kan kejelas ya. Okay. Nggih. Tapi dengan adanya semedi itu lepas dari permintaan. Tapi kalau Mbah Hala mengendaki di depan kita nanti ada sesuatu. Lah itulah namanya roh mau. Tapi dengan adanya semedi, do Gusti aku kepingin roh jaran. Enggak ya roh jaran, tapi dirui. Lek tanpa ada permintaan, alam mengending ada sesuatu namanya roh. Antara nih, roh harus dirui lain ya, ya. Jadi adanya pasrah sampai Allah mengendaki, Allah mengendaki ada sesuatu manja, makanya roh roh harus dirui. Bah tiang niku sakit nek sambun nek badi semedi pikiran sakit kosong sakit buton gada keinginan nopo nopo niku kuncinya nopo balik. Ya saiki lanjet sing jenengan omongne iki ya tre gur penake diomongne. <laughs> tapi pelaksanaannya tapi bisa. Kira-kira wong sing wis wani ninggalne rame iki golek nganti ora iso mbano Senenono sing angel, -angel. Siap nonton Mbahno. Nggih, <impan> nggih. Wis saiki tak tekani. Tekono sing omongi angel kuwi wis wani ninggalne rame iki, jawabane urung dereng. <impan> lah ya wis. Bisa, Le anane Mbah Non dhisik, ngane wani ninggalne rame iki. Jadi yogur khusus. Rileks santai wis mlebu metu sing tak tuni, menyatukan alam dan penciptanya. Sampai tahu adanya kode alam. Ngono lho Le. Wis tekono, lek penake diomongne penak. Wis. Yes. Jelas lek angel. Contoh ini, lek kepingin oleh pejangane teko guru jati ya. Nggih. Dak ibaratne sekolah. gurunya arepe ngajar murid ya. Muride rame, nganti mejane digedhet, tuar meneng. Kan ngono ya. Lah meneng baru diajar. Ngono lho. kene uteke sik rono-rono gak mungkin. Lek iki sing wis rasane jare. Kasunyatan bagaimana? Lah lah aku mah leh, orang nyotok. Tapi leh wiswani, nyinggal rame ini, khusus, diarani ini nyawiji. Leh, saat belajar meneng sesuk biye, ya anakku biye aku, oh sesuk semayanan karo kae, nyatane ngono kuwi. Orang tidik leh, mbahaya sangang tahun belajar lepas kahanan ini. Leh, saksi ini tonggotu paro iki. kowe aja percaya lek gur jembung jarine wong sitok loro telu. Sak desa tekanono. Perjalanane Mbah Mbahno gimana? Ngono lo jane. Semua bisa le. Pol apa? Wong wong sak donya lahir kan ora enak sing gawe Lah ngono le. Jane menungso sak donya Aku mah lek like, gur Indonesia tok. sak dunya Manungsa sa kuwi sing penting wis ora bedakne antaraning wong karo urip. Ora wong tukaran. Wis. Yes. Wis, yes, tak takoni sing Jepang wong wae <tik> sing Inggris wong wae sing Arab wong wae Lah iya, sing Jepang wong wae dudu. Urip Lah ya jan iki guru wong urip ngene ya. Lah terus duwe cara dhewe-dhewe asline kat guru wong urip ngene. Nggih. Tapi lek wis wong urip terus duwe tuntunan dasare kaya Mbahno ya, siji percaya diri. Terus loro wedi diri sendiri, terus ping telu ora leh nyalane kira-kira ramalamu piye? Tentrem marang negara sampek dunia iki. Ayo, Mbah. Demo boten enter perang Rusia niku, Mbah, Terus aja neh mikire sing di atas. Nah. ini berarti aku kowe wong sak donya iki kenek diarani kalah, tapi sing wujud ya, Le. Nggih. Okay. Contone menungso gedhunungan kuwasa ora? Dunungan. Nguasani ora? Nggih. Lah, okay. uh, ngono lho. Duh snik ki, Kan wonten istilah kualat kaleh karma. Niku penjelasane pripun, Mbah? Kualat karo karma pombotin, niku, Bodoh. Bodoh, ya samiipun mboten Mbah niku nek intine. Padha, padha. Padha lek diarani karma iki ngunduh wae ing pakarti. Lek ora nandur ya ora ngunduh. Ngono ae wis penak. karena iki teko awake dhewe dhewe ora oh, leh teko bapake, ora oh, leh teko mbahe, pribadinya masing-masing kalau namanya karma itu. <tuh> <tuh> Tapi lek bocah omongane angel, karmane teko bapake. Seng tak ngomong nindekin oh, ane kaya. Ya, kelingan -ke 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 -ke. ya? Kelingan, Pak. Oh, si bocah ngomongnya <laughs> ngel, karma teko bapaknya, lek ngedeknya, orang bener, sing tinggi ngedeknya, ya. Mm -hmm. Tapi lek karma ini, wes ngineki, teko pribadi nih, dewe-dewi. Yes. Iya. Karma ini si undu-unduan, ya. Karena kalau orang Bali kan, mempercaya mempercayai hukum karma pala, ya. Ngunduh wae ing pagarti wong nandur ngunduh. Bah, kados tiyang wonten niku oh, saged pinter piyambak tanpa diajari manungsa so wonten niku saged tumbuten lho. Isa, saged nggih, carane Ya, kuwi ya pinter, ya terus mandi, nggih. disungkani wong, jane puwe nak le. jane sapa ae sing wis iso padha laku temen yeah. liwat dalan siji bener kuwi koyo ya mandi ya pinter otomatis banget iki wes jelas wes mboten usah ten guru marik-marik-marik lha kuwi jelas lakune sangyang tunggal kowe ya nah, saniki kan kadang bah tiang niku nek padus Guru spiritual ini hmm. kan bingung, kadang hmm. pun putih tapi bukan cocok kali ini menawi ada beberapa faktor mungkin gurunya yang kurang pas atau mungkin ajarannya yang kurang sesuai dengan keinginan. Nah, pripun bah carane supaya apa yang diajarkan guru spiritual ini, bener-bener yang paling bener, Mbah. Nah, wes malah gamblang nih, bah no kan wes? lungguh wanita di dadi tuntunan ya nggih. Lha putra Wayasing sing padha iki kan tak dudohi dalane bener. Nggih. Wis jelas lakune ngene, terus perjalananane ngene, andhap asore ngene kan wis jelas. Nggih. Lha jelas kuwi. Cara dasari lek ngethune kitabe kuwi tuntunane kae, kepercayaane mangkane diarani tapa yoga semadi. Mbahno ndudhoi. Ya saiki sing kok diomongne Mbahno kira-kira wis dilakoni apa urung. Mangkane ndek ngene iki tak tantang to. Yeah. Tentang ayo saiki dasare ya percaya diri wedi karo awake dhewe. Aja nyalane terus terap-terapane awalane terpno posok kelahiran. Hae yeah. to. Tapi lek wani sing tenanan, Jadi, ini aja nganti ngapusi awake dhewe. ini lho ah, ya lah aku raposo paling ngono mbah no gak roh. kan ngono kan Lagi iki gara awake dhewe nganti setahun lek rapas nganti mbah no wani tanda tangan hitam di atas putih to Reneo tagin koyo wong di hutan lha iki akeh ya, le sing rene kasunyatan kabeh ya lek jenengan kan sik keri-keri sing wis dawa-dawa kene kasunyatan akhirnya ya seneng nalah rumah tanggane tentrem rejekine sempulur ya wajar ya lorone paling ya adem panas watuk pilek ini, ini, dilalah pun lumrah sakit ngoten niku lae iki kenyataane saiki lek ora tahu tekoe tangga teparo apa tau gering apa ora teko mulai dadi manten anyar karo mbah wedok lho rasane nopo mbah sakit niku Ya nalik kondisi, cara terus terang ya manganya udah serba ngamur, gitu kan. Enggak tersalih, Iya lah, saya ini merdeka, Gie. Merdeka, Mbak Isen. Ya, yang penting, sing dipangan, Gie. Lah, tegak paham, Mbak Ano, asyik lah aku keringetan. Lah, yang woy-woy-woy uang tak lumpuh, ini aku tak ingin nyatakan uang. Ini sifat, Mbak Ano. nganti wayangan ping pisang ping pindo ping telu tanpa narik apa-apa iso nglumpukne dulur-dulur tak jak manganan. Tapi nek like nguwehi wong tak lumpukne tak nggih nyenenge dulur. Ta undang ayo ngumpul-ngumpul lek like mangan kan ngono kan. Aja nganti ayo mangan gak mangan ngumpul luwe le. Ayo ngumpul-ngumpul mangan kan ngono lek like Mbahno kan ngono. Kan akeh kaya ayo mangan gak mangan ngumpul luwe. <laughs> mbah Nogak ayo ngumpul mangan-mangan ngumpul kan ngono wis di anu ne Mbah Nog. Mm, mbah kados poso weton wonten niku wonten rapalane niku mboten Mbah. Nggih. Ya yes, niate ingsun poso neton ya kae awalane kan niate <coughs> poso amasa niat badan abadi. Hmm. Terus aduse ya ngono niate ingsun adus angedusi badan abad abadi. selama 24 jam sore nganti pedhak sore terus babakane jenang abang putih, jenang katul, kembang telon, lek enek jajan pasar sak renane neton, pasrahe rogo sukmo, kuwe tak jak nyambut gawe iki opae terus sampan mangan. Yo gur ngono kuwi tok. Lan yo penak to? Lha nah, iya, dadi nek kuwe aja percaya dhisik lek urung mbuktekne. mong nomi iki si sik jarene Mbah No wonten ugorampe ne kados bubur kembang wonten niku Ora oh, pokok is pokoke nalika arepe potelane cawisane jenang abang, jenang putih, jenang katul hmm, terus kembang telon karo jajan pasar sak sa, sa, sa isine neton hmm. Senin baeng telulas, ya rena telulas. Yani. Lah terus isu jenak uh, isu banyune diombe. Nggih. Okay. Lah lek jajane ya dikekne sapa-sapa kena. Lah terus jenange dikekne pitik disempurnakne. Kuwi nih mate Gusti Allah, kuwi ajaran cinta kasih. Ngono. Mbah tujuane tiyang urip niku kan supados uh, angsal kebahagiaan tentunya Pak. Iya. Yeah. pun bah, Carane agar tiyang gesengku saged bahagia tentune. Asa ah, ketentrem, saged ayem tentrem. Sakit ayum, enten, sing penting golek keseimbangan. Hmm. Terus eling-eling lek urung kebanyakan itu sing terjadi. Kemwinter kowe maksude, Mas? Engga, maksude karo kahanan gur kepengin diwah padahal urung isa. nanti utang-utangan ngono kan hmm. lah terus lek like, bodo ngetut nih tatanane agama iyo tatanane agama kimau cara kewajibane ni lakonono terus sing sipate larangan indarono lah kakek gak ngono yole orang ngono asli nih. terus dilantari sabar karo narimo Tapi wis cukup monggo. Lah saiki kabeh ngisak-ngisakne. Contone arep riyoya kancane do sing cukup ya. Pedhae anyar-anyar. Lah e, wis melok-melok is ora kedang dhuwit 500 oleh oleh ngridit, silakan ya. Padahal urung iso tenan. Ku risone golek dhuwit 500 sing mau. la teko ndoto wis baryaya bulanane ora iso nyaur kebanyakan ngono kuwi mau berarti urung narimo ing pandum Yo narima monggo diwenangke mbudidaya karo ustiar jane tatanan agama ki jan pas jane tapi kenyataane larangane kok sik dilanggar wis ora berduli anake wong putih-putih ngombe ya biasa saiki nggih Kasu nyatan, wih. Mungkin, Pak. Nih, sudah hati-hati, nih, suara berduli anak uang derajat pangkat, nih, leh. Ya, ternyata salah ide, wih. Boleh, enek unen-unennya ngomong mampir ngombe, kan, yuk. Jadi, aslinya salah cekelan. Ya, uang-uang ngombe kan salah cekelan. Cekelannya apa, noh? Botol, kan, salah cekelan ya Oke. Okay. Ya terutama kalau dari paparan Mbak No, mari kita menjadi orang yang beriman. Ya. Kebanyakan sekarang banyak orang yang beragama tapi belum beriman. Terus Dan belum bertuhan, cuma beragama tok saya